Ya Allah, ya Allah. Aku jadi wong miskin rek. Gak berjatuh kan menang ini pisan. Masa aku lihat itu kulinan, aku tapi temenan. Aku lihat kulinan. Yang dia terus pada bapak aku. Ekonomi ini bapak ini bapak ini kerja sorong, kerjanya undi, bangunan nih, kerja kasih air, bukan si kuasa, akan diparingi suki, tapi air. Allah ya Allah. Kemana bang? Lapar Oh, tak karena sa are Sopo lah ani. Pahari ta. Oh, tak karena si aku. Kak, masuk. Halo aku. Mengandung kayak ada tuh kali HP anyar ini kekulinan bapak Kentang saya dua anak dua ini oh yang ekonomi kok ini wah ada kentang loh berapa buku apa nih ku ada kentang kan belum ngerasa karena aku sebagai kanca muril bahasanya lagi berkat diri kan ojo senangmu dhewe rin bawa barangnya wong kan lho ada kentang suka mana dhewe ngono tua dhewe lho kan dinten kon yo no aku harus aku dinten oh naik kok undul so aku nego dapat tas iku mang lho HP ku dibuang balar iku mang ya Allah pacet temen banget bener ya Allah mau maring butuh Farid saiki butuh sapa maneh lah ngene tak butuh azam ae wis tak golekane azame enak po yung golek tayo kay tulin lapo ni ko azam zam ngomong nga azam lin lapo azam kaiso oh potong s terus tak rono sih yo manos ikut cece nggak kelem cece paling nggak kelem ya apa sih tele itu siapa itu mas Faida masin weh Sam lapo Sam ini yo Sam lapo Sam kenang mah dibule mek dari lawan mah iya kota itu bule ndok kono mama jenareko iya pancen mentang-mentang dhewe anak TPS maksud oke ya iya ngene Sam dhewe ngrancanakno kok bangi ambek Rama ya beli bareng-bareng ambek Teril ya kak iya yuk yo yo kon saiki wala apa yo iya diluk rono yuk tulis sampe ayo dolan ambek Sam Teril kok jadi follow Teril suka banget Teril kok kumpul Kau sepi re, nang gini biasa nono area-area akeh. Iya re, area-area sepi, tak nunggu ae. Betul. oh nyelama ya Telo siapa itu ma ya ma iya Zam Rina Zam iya mam Zam nunggu Zam iya lah boleh Zam Rina iku anak saya apa emang aku mau dibully ambek Mas Faid nah kaya HP Mas Faid itu elek aku udah dipancing ambek dia ambek aku gak iso diwayai gak iso nyamang ayo wis gambarannya ayo ayo Shopee aduh Shopee nih sih dengan ngarep kene karena ada belas ya tak boleh aku kurang korek wis tak nggodha arek wis titik tok nggodha arek tak golek arek sing akeh tak gudho-gudho kabeh areke oh iya rek sama karo tak boleh rek tak boleh resik tak golek Rama sik kon mana jalan jam jalan condol iki
Alara, wis bertobat wis, kamu udah mana wis tak nyaluk. Minta maaf ya Mbak Ara wis.